Cerita cekak kanthi irah-irahan wit asem lan katresnan. Cerita menika karakit dening Hadi Pamungkas. Srengenge wis wiwit lingsir ngulon menehi warna jingga ing langit desa Sumbermulya ing pinggir dalan gedhe sing nuju balai desa ana sawijining wit asem sing gedhe lan pengkuh. Wit iku wis puluhan taun ngadeg ing kono dadi saksi bisu crita-critane wong desa kalebu critane Bagus lan Ranti. Bagus lungguh ing dhuwur lincak ing sangisore wit asem iku. Tangane nggawa buku gambar lan potlot. Saben sore dheweke mesti nunggu Ranti liwat mulih saka pabrik garmen. Kanggo Bagus, wit asem iku dudu mung wit biasa, nanging papan sing paling kramat kanggo nunggu layange ati. Gus, kok isih ning kene? Gak wedi ketiban ular? Suarane kenya sing wis apal ing kupinge Bagus mbeker. Bagus noleh, mesem amba. Ranti wis ngadeg ing sandinge, isih nganggo seragam pabrik nanging tetep katon seger. Ular iku rak mung kewan ran. Sing luwih medeni iku yen sedina ora weruh esemu. Semaure Bagus rada gombal. Ranti guyu, pipine dadi abang kaya dening woh delima. Wong loro mau banjur lungguh bareng ngrasakake semilire angin sore sing gawa ganda kembang asem sing lagi mekar. Ing sangisore wit asem iku, Bagus lan Ranti asring ngerancang masa depan utawa urip kang bakal dipecaki besoke. Bagus sing mung dadi tukang gambar lan buruh tani iku duwe gegayuhan pengin ngelamar Rantri sasi ngarep. Nanging kaya paribasan urip iku mung mampir ngombe. Dalane katresnan ora selawase lurus. Bapakne Ranti, Pak Kromo, jebule wis duwe pilihan liya kanggo anake. Pak Kromo pengen Ranti kromo karo Mas Danu juragan beras saka desa sebelah sing sugih brewu. Ranti, wit asem iki saksi janji kita. Jarine Bagus nalika krungu kabar iku, suarane rada keder. Nanging aku ngerti aku mung wong ora duwe. Ranti terus nyekel tangane Bagus kenceng. Gus, wit asem iki oyote jero banget menyang bumi. Senadyan diterjang angin gede, dheweke tetep ngadeg. Semono uga tresnaku marang awakmu. Aku bakal matur bapak, Gus. Wengi iku Ranti nekat matur marang Pak Kromo, bapake. Ana padu sing rada panas nanging Ranti tetep pengkuh. Dheweke nerangake yen kabagyan iku ora mung saka banda donya nanging saka
Sapa sing bisa njaga ati? Ranti uga nuduhake gambar-gambar sing digawe Agus, gambar impen-impen babagan omah cilik sing kebak katentreman. Setahun sakwise kedadian iku, kahanan wis malih grimbyang. Ing sangisore wit asem sing godhonge isih ngrembuyung iku, ana bocah cilik mlayu-mlayu. Bagus lan Ranti lungguh ing lincak sing padha, nanging saiki wis dadi pasangan bojo kang dipayungi dening rasa katresnan lan kabagyan. Pak Kromo pungkasane luluh sawise weruh kabecikane Bagus lan usahane Bagus sing saiki dadi pelukis sukses ing kutha. Wit asem iku isih tetep ngadeg jenggereng dadi payung nalika panas lan udan, lan dadi panggonan ngiyup nalika ana srengenge kang kentor-kentor. Ran, wit asem iki isih dadi wit sing paling manis tumrape kita, jarine Bagus karo nyawang bojone. Lho, jarine wit asem iku kecut, Gus. Ranti ngguyu. Kecut ning lambe, nanging manis ning ati, merga dadi seksi tresnaku marang siramu. Angin sore sumilir maneh nggawa ganda kembang asem sing wangi, nambahi angeting katresnan ing sangisore wit sing wis tuwa nanging tetep setya iku.